Asia Toh Serba Kota Cirebon ning momen ulang tahun Kang ke Rolikur ngupai promo spesial kanggo pelanggan setia Asia lan masyarakat kabean kanggo menuhi kebutuhan sandang atau kebutuhan pangane. Khusus ning tanggal 17 Januari 2019 Asia bakal ngupai diskon gede-gedean kanggo masyarakat kang pengen belanja. Kaya dene ning kebutuhan fashion kang ana diskon sampai 80%. Sementara kanggo kebutuhan supermarket bakalan ana diskon sampai 20%. Menurut store manager Asia Toh Serba Cirebon, diskon kian cuma berlaku sedina bae. Sejenis diskon Asia uga ngupai kesempatan kanggo konsumen kang belanja oli hadiah sepeda motor lan perlengkapan elektronik minimal pembelanjaane 200.000 luwih. Struk belanja kang wis dipai nama bisa dikumpulakan ning kotak undian. Diharapkan program promo lan penawaran ning Asia Toh Serba Cirebon kian bisa dimanfaatkan kanggo masyarakat. Husen Sadra, RCTV Cirebon.